Walah Ndut awas kon Ndut lek ketemu Ndut gara-gara kon bumbu gule iku malah tak golekno godhong pohong. Dene arek iku. Sri. Kenapa kok lah iki areke? Aku jagakno kon Ndut. Bumbu gule ku mengok-mengok Ndut aku malah golek godhong pohong iki lho kon kok nemen. Lah apa sih jagakno aku wis tak dol iwake. Kok iso sih kon Ndut? Lho kok aku gelem nuku 100.000. Ya Allah, lah kon ngomong swidak kon. Gak ono sen apa lebih harga tertinggi ya tak dol. Astagfirullah rek iki. Dosa kon ngene Ya ku. Kon apa-apa, aku kanca kon ngene ku Ndut. Kasih penting aku lebati akeh. Ngene ku. Mbak kon nuku mek 20.000. Lah kan sing ngomong swidak kon Ndut. Kak kancaku 100.000. Oh, awas kon. Ayo saiki endi dhuwitku saiki Wis ora aku serius. dadi makelar sih tanam wis dituku ambek Umi. Aku wis ono, wis entek duweke. Kon kok ngono sih, Nduk? Tak gawe bandani ku lho lananganku. Dhuwit sakmono kae entek Nduk kon gawe apa ae, Nduk? Tak gawe foya-foya Sri. Astagfirullahaladzim. Kok isone kon usahakane ya bato irin lek wae selametan ku lek nyelameti mek syukur katik mek koyo ngono ku tok. Sing ninggali kon iku lah bato irin. Babah, sak karepku ta. Wah, iki. Terus kan masak godhong pohong ngono lho aku ati dodol daging. Ngalih. Masane kene wedhus ah. Ora. Keket. Bedes iku.